gong, eh timbalin doro. Kau ngapain? Untuk sangu. Gareng untuk sangu, aku untuk sangu. Kari kowe. Piye mas? Mbok cangkeme basa. Ape aku ya karo kowe? Kok kon basa? Ape aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Eh, sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyoto. Nyemelangi ora. Kelingan ora, arep njaluk njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing sing ngajani kakang ati kon ninggal aku. Ora. Iya kin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Bop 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 patol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani kakang ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso iso ra bayu iki nang. Endi tenono wis kono nusula gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kira ngece kowe ya. Gumun aku. Ndara Suwandag niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji Bu Agus ora jaman sing siji kaya ngene. Aneh kowe ya wis. Wis pasti kok. Ora rasa ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul kakang ati nggih. Ku anggere akon kakang ati ning kalang. Dadya kendel pangandengane Sang Prabu Sri Harjuna Sasra. Nalika semanten duwe midhangetaken gegering jaba. Samyara raosan kumali sik yen ta ana sawijining satra ingkang ngalampah tapa ing negari Maespati. Dadosaken huruf kang samya mangarsa marsaning Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Tumuli sigra cukat Sang Nata paring sasmita kalan Parte Surata amiji wiswanipun nem-nemaning ingkang lampah tapa pepe madyaning kalonalo negaring Maespati. Tanggaping gati Parte Surata sigra mabuka medal jawi ngestu padha dawing nata ing Mastai Prabu Sri Harjuna Sasra. Jagat wasesaning ubur para wayah bathara jagat Parte Surata wonten timbalan sinuwun. Tanggaping gati sira patih ingsun dawuh menawa maning tentodo den rasani dening para kawula. Yana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati. Jumbuh kan menapa sampun badhe dawuhaken diwuji. Lari menika sampun kula larapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun sumangganipun badhe murba lan masisa dhateng nem-neman. Ingkang sajaipun sampun kumawantun halampah tapa pepe wonten alun-alun negara ing Maespati. Iya, Parte Surata. Prayoga nunggone rong adem ing sumedya dangu kelawan nom-noman ingkang wis wanita apa PP ana ing alun-alun negara ing Maespati. Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bocah nom apa to sababe dene sira alaku apa PP ya mung sadurunge sira kuwi saka ngendi lan sapa aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing ngene denganakake pasewakan sira alaku negara ing Maespati apa to sababe lan dasare apa
Nunamit pasang kaliman tabi kunebina ini lo duni dumawa ing tawang tuwang sinuwun dosa menapa ing badhe kula sandang kula mboten badhe suwala jersak mangke kula sampun nandang kalpatan dene kula wantun alampah topo pepe wonten ing alun-alun negaring Maespati satemah paduka Gusti kula sanata amiji biswanipun ingkang abdi inggih krana menika ingkang kula antu-antu sinuwun mengkono kasinggihan mekaten yen to pancen ingkang dadi niat sira sowan ana ngarsani sapa nami kula pun Bambang Sumantri aranmu Bambang Sumantri kasinggihan mekaten wingking saking pertapan jati sarana atmajanipun Begawan Suwandagni sira mburi saka pertapan jati sarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni kasinggihan mekaten Sumantri wonten timbalan apa to sababe dene sira wanita apa pepe ana ing alun-alun negoring Maespati yen to darbi kekarepan murid diagi aturna marang panjenengan ingsun matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan dene paduka Gusti kula sanata ing Maespati mboten paring pidendan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri Sumantri wonten timbalan gage maturo ingkang prasaja sesembahan kula Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Arjuna estunipun anggen kula bidal saking pertapan jati sarana nalika semanten nuruti dhateng kerenteking manahipun ing abdi dening awuningane negari Maespati ingkang Kuncoro Hanjayeng Bawono satemah sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu tumunten tuwuh idheping tekad kepengin sanget kula menika suwita wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata mboten ketang dipun dadosaken juru pelados miwah kula juru pengangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe kula wentah dhateng titian paduka kula mboten badhe suwala syukur bagi sinuwun sowan kula ngersa paduka sanata Prabu Sri Harjuna Sasra menika kala wau kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rana Madyalaga karana mboten ketang sekedhik ingkang abdipun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sakmangke sageta kinaryosra nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu sageta tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu kagat risang kapirangu ambet dosang reknaning bawana ing om jagat wasisaning upatara wayah putra jagat Sumantri kula wonten timbalan ing adawu ya senadyan tumrap Sira Bambang Sumantri atur momaos mbok tata kanthi tembung aja nganti gawe tatuning penggaling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Nanging yen to nurut marang ukara sarta tembung munggon mumunjuk atur lawan panjenengan ingsun sayekti ana rasa kongas jroning atimu. Gonira ngaturake yen to sowanmu kekaninan kinantenan kaprawiran supaya bisa ndak tampa minangka abdi prajurit Sumantri sayekti apa kang dadi panjang kamu mau ora gampang tumraping nalindring Maespati jalaran sapa ingkang wis dadake prajurit gedene minangka tamtama ana ing negara Maespati sayekti wis bisa ngatonake marang kaprawiran Sumantri wis matur ngarang ngersaning nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna yen to suwitamu kepengin minangka dadi prajurit sartane tamtama punggawa goreng Maespati merga wis kumandel kagaduhan kaprawiran kang mangkono apa kira-kira Sumantri bisa dipercaya sinuwun
menawi paduka kirang pitados kalian ingkang abdi pun Bambang Sumantri monggo kula aturi paring dawuh tuwin kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak samangke badhe kula aturaken menggah menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe suwala lan Sumantri wonten timbalan yen to pancen kaya mengkono kang dadi aturira dina samengko sayekti ning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu duwe kewajiban ya kuwi mbantu marang negara ing Magadha sabab dina iki nalindring Magadha Prabu Citrasena nedeng susah penggalihe karana ana Nalindra Sewu negara ing kapandhikan Prabu Darmamisesa ingkang bakal nyuwun marang Dewi Citrawati Sumantri kula wonten paring adawuh Mara sira ndak utus minangka dadi badal wakil ing Nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna budhalo marang negara ing Magadha. Ingsun njaluk sira nyingkirna ya kuwi Nalindra Sewu Negara luwih-luwih lamun bisa telukna Ratu Sewu Negara ing kapandhikan Prabu Darmamisesa. Yen sira isa nelokake Nalindra Sewu Negara sarta amboyong Dewi Citrawati ana ngarsaning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ingsun bakal maringi pangkat derajat minangka tamtama lan punggawa negara ing Maespati. Nanging wanti-wantine ingsun mara gage gatekna nggonira ngundurake prajurit sarta Nalindra Sewu Negara mau nggunakno tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasor. Lha ripun kados pundi sinuwun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Marga ingsun ora kepengin dumadining kurban yen to nganti sira peperangan kelawan Ratu Sewu Negara. Telukna kanthi rasa asih lan tresna Ratu Sewu Negara. Aja sarana peperangan. Lamun sira Bambang Sumantri bisa nelokake kanthi rasa tresna asih lan kanthi cara ora ana kurban ingkang tumiba. Yakti bakal tak anggap lamun sira kuwi duwe kaprawiran kang mangkono bakal tinampa nggone suwita marang Prabu Harjuna Sasrabahu. Nang yen to sira ngundurake Ratu Sewu Negara nganti panjenenganing sun mireng kabar yen to ana kurban ingkang tumiba luwih-luwih kurban ing jalma menungsa. Kang kaya mengkono sira ora isa nindakake dawuhing Nalindring Maespati ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Sira ora bakal ingsun tampa minangka dadi tamtama punggawa negara ing Maespati. Sumantri, mung kuwi kang dadi dawuh ingsun. Sira nyuwun apa? Mara gage matur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri. Sinuwun Prabu Arjuna sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prabu. Kaping delahan gandeng sampun terwaca dawuh paduka. Estunipun kula mboten badhe nyuwun bebono menapa kemawon jer kula ngrumaosi nedhengipun badhe suwita ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa ing sampun kula dawaken badhe kula istokaken. Dinten sakmangke kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng negari Magadha. Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake aja nganti sira langgar. Lamun sira nerak pacak nerajang perbatang pewaring Nalindring Maespati aja takon dosa luwe-luwe ora kelakon mundur aku Sewu Negara. Sumantri sowan ana ing negara Maespati ora bakal tak tampa minangka dadi punggawa Maespati nanging kurang-kurang bejane tak tugel janggamu dene suwijining abdi sarta dene ana suwijining kawula Maespati ingkang mung isa gunem nanging tanpa guna. Iso nyembadani sarto sumaku guna mintasang Kalimantan bin sinuun kini menopo malah paduka pitados kalian lari saking karang pradesan yang nami pun Bambang Sumantri menopo mboten langkung prayogi yang rayi pun Surya Kedhu yang didal datang negari Magadha Sumantri ki menopo mboten langkung prayogi yang rayi pun Kalingga Prana yang sowan datang negari Magadha sinuun dini paduka pitados kalian lari saking ereng-ereng ing arga ingkang sak mangke wantun cumalena badhe suwita nersa paduka Gusti kula sanata Surya Kedhu Kalingga Prana wonten timbalan ing adawu jeneng ingsun
percaya kelawan Bambang Sumantri mbut ora mung sarana paningal lahir nanging uga paningal batin mergo rasa njula ana ing penggali ingsun nalika Sumantri ngandhakake yen to sumane marang negara ing Maespati sayekti wis kinantenan ya kuwi kabisan guna kasandikan lan guna kaprawiran kang mangkono padha karo Nyai Sumarjuna Sasra bau bakal ingsun ngerteni kaya ngapa kesaguhaning Bambang Sumantri lamun to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti sayekti Sumantri mung bakal dadi banten ana ing negara Maespati mumpun nistaken dawuh nggih kawicaksanan wonten ngarsa paduka sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sasra bau Pati Surata wonten timbalan ketapno para wadyabala saperangan wae supaya laku dedemikan anitik marang laku ning Bambang Sumantri nggih ngestaken dawuh lamun to bocah mau sembodo sarta pancen nyata-nyata to bisa nyingkirake ratu sewu negara kanthi apa ing wis ndak ngendikake ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake matur marang panjenengan ingsun Yekti Sumantri bakal ingsun paringi Sri Nugroho minangka dadi nayaka negara ing Maespati nanging to lamun apa kang dadi kandhane Sumantri mau mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti ingsun ora kepengin sowane Bambang Sumantri ana ing Jlambrah ndatul ya negara ing Maespati Pati Surata nunistaken dawuh paduka Gusti kula sanguta maca dinten samangke kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja boya bocah cilik malah babar pisan budhano kang padha sibuk jeneng ingsun kundur ngedaton Pati Surata lho ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ing isinipun pareng kula madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kliyan ana kula nyuwun pamit diweji iya iya Surya Kertu sing prayitna ngati-ati kliyan ana kula nyuwun pamit kalingga prana tatanan para kawula aja nganti ana telik mangindrajala ing marajal saka selaslaning garaning kawula sasi menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi engga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Surya Kertu kalingga prana apa dene Pati Surata purna gatining pananggilan sanudha sukundung ngedaton jeluk saking jambar ngentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing para banceti manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil upacaraning Prabu gawis tinggal saking mandra tindak Sri Nararata lamun katinon saking mandrawa kaya ngirang penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna wau Thank you.
Sampeyan nglakoni topo PP enten alun-alun negari Maespati wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sosro. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh pripun dipun tampi napa mboten, Den? Gagang Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati, Prabu Sri Harjuna Sosro bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone ulah kridaning ngayudo. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sosro bautum muli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinompo minangka nayaka ing Maespati, nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati, Kakang Semar. Kula rampun matur to, Ndara. Suwita Nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata, aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan ulah kridaning ayuda ya ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku mergo sampeyan wis pamer kabisan ngersaning sinuwun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke malah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer lak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula isa niki, kula isa kaya ngeten, kula isa kaya ngono. Urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya sewu negara ingkang ngepung negara ing Magu nanging welinging Sri Harjuna Sosro bau sangata ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadawan ngundurake wadya bolo sewu negara nanging siji wayaja nganti ana ingkang dadi Banten. Kakang Semar, wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Mongko utamaning wong perang mono petungane mung siji, mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan.
peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake Wadyabala sewu negara mongko tanpa memateni si jiwai. Iku ingkang dak peto ngabut Kakang Semar alaniku. Ketoke ming seklimah ngendikaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra Bauning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Ngluruk tanpa bola menang tanpa ngasorake. Pilih nek dilakoni pancen angel. Lho. Padha karo jajan orang bayar ya, Tru. Heeh. Nembung tanpa ngucapke menune. Oh. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ayo. Bener kok. Nek ya tembuke Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra kuwi ya jero banget, jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra Sewu Negara baliku marang Maespati. Mesthi nandhang Sasra wirang gedhi-gedhine aku bakal ditugel kulune dening Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang ngrawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki Kyai Semar. Semari koten prayetno semuri resiko balik ditioni kondoyoni om. Kucapkan tentu nang Semanten bingung, bingung penggaling Sang Bambang Sumantri dawipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra kinen ngundura kinalin dulu sewun goreng yang ngepung garing magoto paran diring mangke. Jroning bingung kedadak ingkang nyop saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana ya Bambang Sukasarana nalika Sumantri ingkang dipuntilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana sumusul ingkang raka tumya saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya wing asepi sumimpen teleng ing kalbu omong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup omong Kakang Sukaradin Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul, Tru. Heeh. Tuyule nusul, Tru. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri. Mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Ngene iki adine baguse kaya ngene kok tuyul. Pedro ngece aku kok. Ratoyo malah dikira ngece ora. Kadangku yayi. Adikku di adikku wong bagus Sukasarana padha rajo sak praptamu yayi.
pengestune kakang ati seslamet dekaku ya kang. Aku ngaturake sembahku kakang bocah bagus. Kena ngopo kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to kang? Kowe ngalika semono aku mbok teturu, mbok lus-lus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi kakang ati ora ono, kakang ati ninggal aku. Aku takon bopo suwandakni jare kakang ati bubudal ning Maespati arep suwito. Oh, Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Malah lagi. Sri Arjuna Sasrabahu. Sri Arjuna Sasrabahu. Mula aku terus nusul mrene kakang ati kowe ora tresno karo aku. Monggo aku tresno karo kowe lo kakang ati lakon dadati kowe ora sayang karo aku. Sukasrana, aku tresno karo kowe di. Ya mung aja nganti ngribeti laku loku itu muli tak tinggal. Aku jaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo kang aku ke ora arep mbebeda kowe le suwita. Nek-nek kowe isin duwe adi aku. Aku engko tak orang eto kang aku rapopo ning aku ora ado karo kowe kang aku ra iso nek kon ado karo kakang ati. Iya. Yo. Iya yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenenanan ya kang. Iya. Ora pusi aku to kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnando kakang ne luar biasa ya to. Ha iya. Nusul mrene kok. Ha iya. Kakang ne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasrana ya kiswan. Ha iya. Kakang ne kakang mantri iki bagus e ora cah. Ya men, ini ngampuh. Ya ampuh pil. Arundoro Sukasrana. Kowe kok katon sedih to kang ora kaya biasane akeh ngendikane. Kowe apa ora ditampa dadi nayaka Maespati kang? Ora perkara. Lha piye? Aku nampa dawing Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren li omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah kisruh pikiranku. Iya Sukasrana, piye piye ngendikane Prabu Sri Arjuna. Aku kon ngundurke ratu sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lagine meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong kakang ati iki sesekti mandraguna. Kakang ati iki digdaya. Kok perkara ngundur kira-kira ratu sewu negara we bingung. Gawi bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kuwi ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Mungko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu guru kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana? Mula sok neki ngejak adine ya kang. Iya. Dan aku kita cari uripmu kang. Iya.
Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung kakang ati. Iya, Sukasrana. Wewe saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadana. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lelala iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lala dimu aku Sukasrana kon ngopo? Memengko tak ewangi kowe raja kuatir. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh. Adimu Sukasrana, Kang. Adikku adikku. Jebul iki nemune gedhe dayane itu mrapun kakang gone kepengin suwita marang ratu. Nanging maneh aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati mergo raganing si Adi ingkang sarwa kujiwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampean mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gom. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakange pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng ning ming siji syarate aja nganti ditinggal. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Aku sanggup jenenge ora sebaya mukti sebaya mati. Ngusak winake dhewe yen ngono aku tak mangkat ning Magodo. Aku ngawat-awati kowe saka Dirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatino aku teko wis aku teko Kang ewangi kuwe. Garang maju mrene. Waduh ciloko iki to. Wonten dawuh Dara, engko kowe sing ngajani kakang ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ngene. Halo Semar Indo masalah. Lunga sikik. Boten nggih, sumpah boten. Meripat wira kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Ku neng nganti ngajari kakang ati ninggal aku titenono wak cokot. Waduh, boten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ngono kowe minggat Petro kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Garengnya ya isa-isane ini bagi perkara ning aku tuh ya. Petro kok kowe sing ngajani kakang ati. Mboten, malah kula wau ngelingke kakang ati. Kakang ati ndas mung jeblok kuwi. Sing entuk nyeluk kakang ati ki ming aku, kowe aja melu kakang ati anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesake nang rayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adikku yang orang ngono ora bakal ditampa dadi nayaka Maespati. Yakin sumpah? Kowe wani sumpah? Wani! Nek nganti ngapusi, kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora? Nan la sing aja-aja sapa sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Ngkon majurene. Gong,
timbali ndoro. Kon ngapa ae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apa aku ya karo kowe? Kok kon basa? Apa aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Eh, sing ape nek omong? Sampeyan iku ketok elek nek omong nyoto. Nyemelangi ora. Kelingan ora, arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wow, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani kakang ati kon ninggal aku. Oh ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Bop potol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani kakang ati titenono. Koko nangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah, ora iso rapayu iki nang. Endi tenono wis kono nusula gareng karo Petruk. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kireki ngece kowe ya. Gumana Ndara Suwandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Aneh kowe ya wis pasti kok ora rasa ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul kakang ati nggih. Kanggere akon kakang ati ninggal aku titen. Kakang ati kakang kuku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya kang nek ana apa-apa mbatino jenenge adimu. Sesuka sarana aku mesti teko kang mesti teko. Noning pasewakan Mangkah anggro sesumbar lindu bumi konjing kumaludhuk kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat Dewa Bathara Yayi Dharma Yaksa ana dawuh mopo Kakang Dharma Wisesa. Yayi Dharma Kumbara ana dawuh mopo Kakang Yayi Dharma Sucita wonten timbalaning dawuh Kakang. Reng
saja iki ratu sewu negara jenenge nganggo dharma kabeh. Ana sing jenenge Dharma Wisata ora ya ora ana. Dharma Wisata ning ngisor kretek ora ana. Ngisor kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning ratu sewu negara? Saka pangiraku pancen bener iki gagak. Inggang sumbar manguwuh-wuh nganti aku lawan Kakang Dharma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel bondowani. Waniman. Anjing ana ing pesanggraning pura Nalendra Nalendra sawu negara. Eh, kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalendra ing Maespati, aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri, ya dasar para nyata. Luruh bagus. Wah. Wong bagus-bagus emane ditutke kirik telu. Lho, darani kirik ning. Meneng wae klethake ndase. Menungso e kirik. Lho, iso omong. Lele. Terwelu. Men ra urusan ngene menungso padake kirik. Lho, iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri. Nolo Gareng Bambang Gareng iya no abdine nganggo Bambang sing dhuwur sapa? Bambang Petro iya dasar para nyata abdine Ndara Sumantri sing mulih dhewe sapa? Joko Bagong kok beda dhewe to Gong? Aku ora tau seneng padha bedani lho Bambang mau kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang amo yo sakaremu Bagong Prabu Dharma Wisesa niatku pancen wis gembleng nggonku bakal nyingkirake ratu sewu negara Jongangsi gawe geger kahanan negoring Magodo. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining ratu sewu negara padha mundur. Aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negara ing Maespati. Wah, dalah sugih kendel bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalendra. Seminggira Kakang sepira kekuatane Bambang Sumantri mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa guna ya kaya pak. Ku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bali kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunamipun. Bajikur.
Saking ukae kok Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean, ratu sing sepisan mau mangantem sgon sirah. Putak. Kulo krungu saking ngriki. Iya, Petro. Candak sira jebleske lemah. Tus. Semaput dadi royongan. Iki kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara ukae. Amrika sewu negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, nun. Mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkake cangkem. Anu ku nyeritake aku sing dadi nyatane. Ra gelem nyambut gawe. Nanti reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Ku nek mati mati lho reng, mati mbok wis. Nolo garing hati-hati nggih, ampun kuatir. Nek ming mungsuh ratu e. Oh ye, gertak dulu. Wah, edan kowe ya edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo ratu. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning sira murah sikar dadi loro. Aja dunta. Wah, kowe warungi wangi bendaramu mati ora iso. Modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegluke lemah. Yes. Wedian edan apa? Oh, wo, wo, et. Nah, et shit. Ya. Shit, shit, ya, ya. Oh, et. Iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ya, ayo. Iya, et. Iya. Hop, hop, et. Yes. Iyo. Melayu. Aduh. Ambegane entek. Ayo, maju legane ngati. Oh, iya. Oh, candak set jebule cek mati dereng aku kowe. Eh, ampuh to ndasku. Tak kira watue. Watu cengelmu kowe. Mentung ki. Ana wong nonton disaut dikeprukke. Nyatane ratune semaput to. Mampun mampun ora. Genti kowe, Gong. Adi aku. Aduh, adi. Aja mlayu. Aduh. Oh iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo garing ya yo. Modar. Ngene iki cah ampuh ora ngendahe ndok. Kakangmu mau sing cilik mau ndahe ndok. Aku sing ora ndok, wong gedhe nawak. Modar. Yo. Hoi. Oh.
Edian gagang mempengdani. Terus le, wah aku seneng gelok. Ah! Wait! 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 Loh, double ya men. Tenang gong, tenang gong. Tenang, tenang. Mati! Ah! Oh! Oh! Eh! Oh! Eh! Oh! Eh! Teruk! Eh? Teruk! Piye, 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 gong, piye. Mati, weh. Kono kawan yang ngewangi bentar ini mati, mpoko si aik! Iya. Ut! Iya. Iya. Wasyat! Iya. Ut! Wah, iya! Wah! Gong? Gong? Gong orang began, Gong mau naik orang kuat awak ini rasa gelut oleh ini kenapa Gong kok orang began tak juga kesegaya Gong Oh. Ngelih kamu ya perang lah rumah dangi mau mati terus Neng karo tangi, karo tangi. Kejan glenen tenan oke tenan. Pindah le. Ngopo e butane gede banget. Tak lawane, aja, Gong. Aja, aja kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Aku ora wedi kok. Terus aja tok awakmu ngitu. Sah, ora sah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Kowe jikur gede banget. Ya gelak limpah. Lho kok nyelip, Mpong Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepung Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mering sangganing para Ralendra sewu negari krana sampun saged mboten saged meper mubal babaling karep son mulat Sang Sukasarana kakang ati aja kakang aja aku ora bisa omong to kang ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake gege aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem nganggur kelawan jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu Sewu Negara adiku diadiku Sukasrana pun kakang bingung kudu kepiye yayi kok kowe ra wis tak kandhani to nenek kowe bingung kowe mbatino aku lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya kang ora yayi yo mung pun kakang lali arep ngopo yayi kowe rasa bingung kok kowe ngadek nang kekene wae mengko sing nibake daya kemandhen aku Ratu Sewu Negara kae do tak gawene lumpuh mergo saka adimu kuwi tenan cah bagus iya kang masa aku menipu mergo srawung ro kowe kae kowe basa ngrene ya tak kandhani soalnya ayo menipu ki apa masa aku ngapusi karo aku gak ngapusi iya terus kepiye aku tak ndelik nang mburimu kok kowe ra sawedi ngene ana ratu teko sing nibani kekuatan aku kang adikku diadiku Sukasrana Thank you.
Waduh, mati aku iki dayane opo? Waduh, lagu dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobah ke sikil wae ora iso iki kaya kena apa Kang. Waduh, mati aku lakon dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Weh, lagu ngampuh tenan, Go. Ah, semo. Iso to. Bojone dhewe digawe ngono wae apa, Truk? Amen ngopo? Men ra rewel. Ora tau rewel kok bojone digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ayo, kowe telu apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe. Sedih longgonmu nandang lumpuh nanging selawase urip wis ora ana gunane lehmu dadi nalendra. Waduh Bambang Sumantri aja aku nyuwun pangapura ngaku kalah ya. Aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sakwadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angga kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih Raden, kula iki nandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Domas cacah 800. Mugi samangke kula aturi mboyo. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri iso tak cekel ikang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa? Nyataripun kula sampun nyak. Matur bilih kula sampun tobat nandhaipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sapirangan wadya balamu, Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Maguda bali marang papane dhewe-dhewe. Dene pandiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Iye, kula nderek. Ing ndak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjo atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye ngestaken dawuh. Malah samangke kula ugi badhe nglarapaken pandeganing putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Domas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrihipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning datur ya negoring Magodo. Suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, Raden kula dherekake. Agen monggo. Sampeyan kok guyang-guyu dhewe. Lala aku seneng, Ndra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bibisa paripurna. Nek mboten saking sampeyan mboten ageng iso paripurna, untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lala iya, aku kis
sayang karo kakang ati terus nggih. Kula yo pun jenengan saniki ndelik riyin Kang Roko men sowan Sinuwun Magodo mengkene iso ngukup putri Dumas kali boyong Dewi Citrawati sampeyan aja ngetok-ngetok mengundhak Kang Roko gagal atine. Lha iya aku tak ndelik ya terus nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Piye sampeyan duit-duit mboten? Kula nyilih sik. Mungkin nek pun Kang Roko pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku wis ra percaya karo cangkemmu. Mudar. Sapa-sapa kok disili, sapa-sapa kok disili terus. Kene rung rampung gedhuk kana, kana rung rampung gedhuk kene. Arep urut model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora. Ya pun delik rika. Ya aku titip kakang ati ya Dro. Nggih, kula wata-watani pun ampun kuwi. Ya Pedro. Yang putra lamun kawekasan yeka wis anggene moyo omong wis anggene moyo Wisnu Pratinto om Bambang Sumantri wonten timbalan ing dawuh sinuhun. Ature patih ingkang kunjuk kelawan alindring magodo lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake wadyabala Sewunegara. Menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beto mangarsa mangsanipun Prabu Citrasena. Nggih, sinuhun. Sepinten kalawatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten. Kulo sampun ngakeni bilih kulo menika kawon kalian Bambang Sumantri. Mila sak mangke kulo badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kulo sampun kawon kalian Bambang Sumantri tumunten kulo caosi inggih menika bebingah wujudipun putri Dumas cacah 800 ing kapandikan rayi kulo pun Darmawati. Ila dalah jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngkur. Iya sinuwun. Ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk inggalo ninggalake negoring Magodo. Supaya negara Magodo katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negoring Magodo. Iye ngestaken dawuh. Namung semanten kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken. Menawi kula saged negari Magodo. Kulo kedah amboyong dateng ingkang mbakyu inggih menika pun Gusti kulo Gusti Ayu inggih menika Citrawati sinuwun kados pun dimenggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji Narendra Mbek Marta Tama Mangjat Kurda Mangjat Kurda kota kaping Kakang Bu Ayu.
ono dawuh mopo yayi yayi jumbuh kan mumpung sampun lu aturaken dinten sak mangke sampun boten saged selak malih bile kakang mbok ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Mas Pati kinersakaken alindring Mas Pati Prabu Sri Harjuna Sosro ora bakal gawe tetel kan alindraning adiku Prabu Citrasena apa ing wis didhawuhake dening Nyai Prabu Mbak Yumomong mung sak dremo ndederek Yayi Prabu ala dalah menawi ngaten samangge paduka kakang Mbak Ayu Citrawati kula aturi nderek tindhaipun Bambang Sumantri dhateng negaring Maespati yen to pancen mengkono aku ya mung saguh ya mung muga-muga sak pungkurku saka negara ing Magodo Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu mangke menawi Raden Sumantri menika sampun mboten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Sembah kula ngendhelaken jengkar paduka. Sumantri wonten dawuh Gusti Ayu, ayo dherekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri Sewawi Gusti Ayu kula dherekaken sinuwun kula nyuwun pamit ya sing ati-ati aja kaya becak cilik Bambang Sumantri